Priye kabare? Mugi-mugi sampean sehat-sehat nggih. Dina iki sampean sinau basa Jawa kalih Suleli, Humay lan Pak Andika. Bocah-bocah, saniki sampean sinau pengalaman kang berkesan. Ayo, bocah-bocah wis padha ngerti apa durung? Apa iku pengalaman? Pengalaman yaiku kejadian-kejadian sing awak dhewe alami. Pengalaman jenisnya ono loro, yaiku pengalaman yang berkesan lan pengalaman ora berkesan. Pengalaman yang berkesan yaiku kejadian-kejadian sing awak dhewe alami tapi tansah nyenengake. Tulodone oleh nilai api, munggah kelas, rekreasi, lan diwenehi hadiah. Pengalaman orang berkesan yaitu kejadian-kejadian sing awak dhewe alami tapi tansah ora nyenengake. Tulodone, tiba toko sepeda, didukane marang wong tuwa, lan ora munggah kelas. Sugeng enjing baca-baca. Saniki sampeyan sinau materi laporan observasi. Apa kuwi laporan observasi? Laporan observasi yaitu laporan sing isine keterangan utawa pinemu minangka lagi ngamati. Dadi mangke sampeyan kudu ngamati kegiatan. Ing laporan observasi ono bagian-bagiane. Apa wae bagian-bagian sing kudu diisi ono ing laporan observasi? Kesiji irah-irahan, keloro papan panggonan, ketelu waktu pengamatan observasi, kepapat isine observasi, kelimo kesimpulan, lan keenem saran. Baca-baca saiki sampean amati cerita ing ono sampe nangene rumah. Iki nggih sampean amati utawa sampean bisa buka buku LKS Basa Jawa halaman 23. Baca-baca sawise sampean maca cerita wau, saiki ayo awak dhewe belajar nulis laporan observasi. Sing pertama ditulis yaiku irah-irahan. Apa kuwi irah-irahan? Irah-irahan yaiku judul sing ana ing cerita. Judule apa? Judule yaiku Plesir Menyang Taman Rekreasi Sengkaling. Sing keloro yaiku papan panggonan. Papan panggonan kuwi ana ngendi sampean observasi? Ing cerita wau, papan panggonane ana ing Taman Rekreasi Sengkaling Kutha Malang. Ketelu yaiku wektu pengamatan. Saiki sampean delok wektu pengamatan ing cerita tersebut kapan? Yaiku 30 Maret 2019. Kepapat isi laporan observasi. Nah, sampean maca apa isine ing cerita kasebut? Yaiku Taman Rekreasi Sengkaling ing Malang dibangun kanggo papan wisata keluarga. Ing Taman Rekreasi wau ana kolam renang, bioskop 4 dimensi, lan taman satwa. Kelima sing kudu ditulis ana ing laporan observasi yaiku kesimpulan. Dadi apa kesimpulan ing cerita kasebut? Yaiku Taman Rekreasi Sengkaling ana ing Kutha Malang dadi papan panggonan wisata lan disenengi karo wisatawan. Sing keenem yaiku saran. Apa sarane ing cerita kasebut? Yaiku sarane awak dhewe kudu njogo kelestarian Taman Rekreasi Sengkaling Kutha Malang. Saniki sampean belajar kali Pandika tentang jenis-jenis laporan observasi. Enten sekawan ge laporan observasi
Tunggal, laporan observasi partisipatif, yaitu sing ngamati melu ngamati ing sajroning kegiatan pengamatan. Kali, laporan observasi non partisipatif, yaitu sing ngamati ana ing jaba kegiatan kaya nonton wae. Tiga, laporan observasi eksperimental, yaitu kegiatan ngamati sing kahanane digawe dhewe. Sekawan, laporan observasi non eksperimental, yaitu kegiatan ngamati sing kahanane iku apane. Nah, bocah-bocah sing sampean pelajari kali bumi ini ku termasuk cerita nopo. Oke, pinter, yaitu cerita non partisipatif. Amergo sampe niku ngamati wae. Nah, ciri-cirinya niku nopo? Di sini butuh enten fakta nih. Ditulis lengkap bagian-bagian observasi. Dan sing terakhir niku ceritane kudu logis utawa masuk akal. Bocah-bocah, materi dinten niki sampun rampung nggih. Mugi-mugi ilmune bermanfaat nggih. Nah, saniki pandika akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.